Gatotkaca mapan sating dalan. Sumurapa keparang ngukul nyasake pangangkri kunjuk mesa dalem Kanjeng Prabu Kartomal. Ora usah nganggo Mbah. Anggepen Senopati negara Ngastina, Senopati negara Ngamarta. Yen ora kena tak bejani, aku ora bakal mejani mapan Siwa Kartomarga kang anjalani. Ora kaya ngono. Ora sandadak basa lan sak panunggalane. Sumurapa cekak lan asil lan cekak lan cukupe. Kembang Cakok Wijaya Kusuma ulungna pinangka dadya tentreming jagat Ngastina. Munggahe kok yen to samengko negara Ngastina wis pinane ayom ayam tata tentrem kerta tata miwara harja kundure Koko Prabu Bedana supaya diderake wadyabala negara Ngastina. Njaluk butuh apa wae dipinangkani marang Koko Prabu Duryudana. Jaja muntaplir ginetaplir sinambut trembeta wesi aji malasa kang rinancing mungsuhnya padha prawira. Ora kena tak rembug sarana kanthi asane kalih wajik. Yen maksud sembadani bangga tak ramah. Nyododo didodo Singalena merganing Pati Kartomarma.